Halo dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh dulur, pripun kabare? Mugi-mugi dinten iki kabar kula panjenengan sedaya sae nggih dulur nggih, sehat walafiat, mboten kurang napa-napa. Nah, awan iki aku ning kandang dulur-dulur ya. Iki aku bar ngedusi wedhus. Dadi iki awan iki aku ngedesi wedhus lanang dulur ya. Nah, iki korban tahun iki aku alhamdulillah iso panen wedhus lanang loro dulur ya. Iki ya wis tak dol ya intine tak dadekke duit ngono ya lur. Kayak iki arep dienggo korban ya dulur ya. Dadi sesuk-esuk wis hari raya kurban dulur ya. Hari raya kurban iki aku iso ngetokke utawa adol wedhus lanang loro dulur ya. Alhamdulillah iki siji iki terus karo sing siji kae dulur ya. Nah, iki sing siji iki rong mlebu ya dulur iki merga durung poel. Dadi nek durung poel dienggo kurban iki durung masuk. Nah, nek sing siji iki karo sing kono mau wis poel ya dulur. Dadi nek wis poel iki wis masuk dienggo korban. Nah, senenge nek duwe ingon-ingon wedhus lanang utawa ya sapi ya dulur iki senenge nek Idul Adha ini ya, Idul Kurban ini iso adol sapi lanang utawa wedhus-wedhus lanang sing wedhuse akeh iki ya badan tenan dulur ya. Mungkin sing wedhuse lanang kuwi nang 5 6 ngono kuwi ya engko panen tenan dulur ya. Maksudnya panen tenan nek siji iki ibarate 3.000 ya dulur ya, 3 yuta engko nek duwe 5 wis 15 dulur. 15 dadi wis syukur alhamdulillah ya dulur ya. Hari raya kurban ini iki terus duwe sapi lanang utawa wedhus lanang kuwi iso panen dulur. Ya rekosane le ngarit saben dina, esuk sore ngarit kuwi senenge ya nek pas adol ngene iki ya dulur, nek pas adol ngene iki. Engko nek sapi dulur ya. Sapi engko tuku dadi bar hari raya ngene tuku engko mungkin tuku 15 juta ya dulur ya. 15 juta terus engko didol nek pas kurban sesuk kuwi iso payu selawe kuwi iso untung utawa badi 10 juta ya dulur ya. Semono uga wedhus dulur ya. Semono uga wedhus. Wedhus engko nek iso adol papat ngono ya, papat lanang-lanang kuwi ya wis iso 10 juta punjul dulur ya. Ya padha wae wedhus ya untung, sapi ya untung. Nah, dadi nek lanang kuwi ya lur, nek lanang kuwi iso dingengen nek pas hari raya kurban ngene iki nek adol, gek engko nek wedok-wedok dulur iki sing selayan kene kan wedok-wedok ya dulur ya. Nah, sing wedok-wedok kuwi iso dikembang biake dulur ya. Nek sing lanang iso didol pas hari raya, terus hari raya kurban maksudnya ya dulur. Sing wedok-wedok ngene iki iso dikembangke utawa ding ya lur. Dadi dijiko anak-anake ya engko men meteng utawa bunting ya kayak engko nek wis anake wis metu iso metu lanang iso metu wedok. Nah, nek metu lanang kuwi iso dijagake meneh pas hari raya kurban iki. Nah, engko sing wedok iso diingu kayak engko men duwe anak utawa men derbola dulur ya. Nah, iki alhamdulillah sesuk hari kurban sing keri wis duwe ngen-ngen meneh dulur ya. Wis duwe ngen-ngen meneh siji iki dulur ya. Iki sesuk kena wis wani ya sesuk hari raya kurban sing sesuk iki wis wani. Terus sing dhuwur kuwi ya lanang dulur ya. Iki sesuk ya wis gedhe, hari-hari raya kurban sing sesuk ya wis gedhe. Tapi nek sing iki
iki wedok ya dulur ya. Iki wedok tadi iki wingi manake lanang wedok ya, sing iki wedok sing kae lanang. Nah, kae sesuk hari raya kurban esuk kae wis gedhe dulur ya. Wis duwe ngen-ngen nah sesuk hari raya sing keri iki wis iso adol meneh. Nah iki terus iki sing cempe-cempe iki sing cempe-cempene lanang kabeh iki dulur ya. Iki tapi iki sik cilik-cilik ya. Nah, iki cempe sing cilik-cilik iki iso di rencana iso di nggon-ngen sing bodho kurban sesuk sing keri meneh utawa sing bare sesuk kuwi. Jadi nek wong duwe ngon-ngon kewan wedhus utawa sapi iki ngen-ngene ngono kuwi lho. Jadi hari raya kurban ngene iki ya nek sing diomongke wong-wong iki payu-payune. Jadi wong golek wedhus lanang utawa sapi lanang kuwi nah idul kurban ngene iki akeh. Dadi engko iki adole ora kudu ning maklar utawa ning blantik. Dadi iso ditawak-tawake wong-wong sing butuh-butuh kuwi ya. Mergane sing butuh kan akeh. Gek nek wong desa ini ya. Wong desa ngene iki ngene utawa simpenane utawa tabungane iki ya wedhus-wedhus ngene iki lho, wedhus, pitik, sapi ngono kuwi ya. Nah nek pitik kuwi ngene nek hari raya Idul Fitri. Hari raya Idul Fitri kuwi pitik ya pitik jago utawa ya pitik babon barang ki payu nek hari raya Idul Fitri. Dadi nek hari raya Idul Fitri kuwi sing payu pitik, nek hari raya Idul Adha kuwi sing payu sapi utawa wedhus. Nah, nek pitik kuwi nek pas Idul Fitri kuwi dienggo gawe opor kuwi ya lho, dibelah dienggo gawe opor. Terus nek wedhus karo sapi kuwi nek Idul Adha kuwi dienggo kurban. Dadi wong duwe ingon-ingon kuwi wis mesti untunge lho, wis mesti untunge, wis mesti badine. Dadi ora ana wong ingon-ingon, wong duwe ternak kuwi rugi ora ana lho. Nek ora atene ya saking apese iki mesti badine. Mergane nek wedhus maune siji dadi telu, nek wis menak iso dadi papat. Engko nek sapi ya siji dadi loro, nek mana kan ngono kuwi lho. Nek wedhus kan rata-rata kuwi ya, rata-rata kuwi anake loro. Nek wedhus babon sing gedhe ya lho, tapi nek wedhus babon sing cilik-cilik kae ya engko paling manake ming siji. Tapi nek wedhus babon sing gedhe kuwi rata-rata manake loro. Dadi 6 sasi kuwi iso manak loro. Dadi engko sing sesasi kuwi dienggo leren to lur, dienggo leren babone kuwi sing 5 sasi dienggo metenge. Dadi umpama meteng 5 sasi terus manak terus engko leren sasi porong sasi terus njaluk kawin meneh. Lah kuwi engko iso 14 sasi 15 sasi iki wis manak ping pindho. Dadi maune siji 14 sasi apa 15 sasi kuwi wis dadi 5 dulu. Ya kan ya nek teorine ngono kuwi lho, tapi kadang prakteke iki prakteke ora mesti padha karo teori lho. Kadang nek wedhus wedok ki ya ning sing majer, ning sing angel meteng kan ya ngono kuwi. Tapi nek menurut teori karo wedhus iki genjah ya, sing gampang meteng, sing wedhuse ya reden. Kuwi 14 sasi 15 sasi kuwi wedhus iki wis dadi 5. Dadi ngono kuwi ya lur videoku awan iki sing alhamdulillah iso metokke wedhus lanang loro ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Karo dulur-dulur sing urung subscribe ya, dulur ya. Karo dulur-dulur sing urung subscribe ya monggo dulur-dulur didukung channelku ya, di subscribe lur, di komen, di jempol. Men channelku iki men iso berkembang lur. Dadi iso berkembang men ya akeh penontone
mungkin akeh penontonnya kan engko insya Allah gajian to lur ya. Ya karo dulur-dulur sing wis subscribe, sing wis komen, sing wis like ya tak aturke matur nuwun sanget. Oke lor, ngono kuwi ya. Ketemu maneh karo video-videoku utawa konten-kontenku sing liyane. Nek eneng salah, nek eneng kata-kata utawa omonganku sing menyinggung dulur-dulur kabeh, pokoknya di ngapura ya lor. Ngoten niku, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.